prawaning dumadi Sigro jengkar saking sasana rinengga temanten sarimbit Esningdra ngaras padha sumungkem wonten pepadanipun ingkang Rama dalah ingkang Ibu karana nget prawaning dumadi ingkang Rama sembodang ugiri jiwa ragane minangka dadi lantaran ingkang tumuwuh wonten ingkang Ibu kanggo Sukawa dadi papaning yoga brata salebetipun Sang Candra Dasahari saha ngulon wiwit kalaning samono nganti diadhekake dewasa wenengku priya kang minangka dadi pilihane mangkono pangudias swaraning driya kanggo kawiya sing lesan aduh nggih putraku sakarone semedhot semendal rasaning penggaling ibu kulub sira ngaturake bekti semono kadewasanmu paweling ibu amung patang perkara nggih tresna iku abote kaya nyangga bumi tresna iku uruping jiwa kang suci tresna iku wuta tresna iku ora kena dijaluk tresna iku ora kena disuwun namung tresna iku tuwuh saka sanubari kang suci nggih sing ndika dawuh ibu mangkono raos sing Rama lan Ibu amung kembang-kembang wadanane semedhot rasane kang wis kasungkeman dening Rama kasungkeman dening Kang putra kekalih mangkono pangudias Swarendra kang wis kawis sing lesan Rama dawuh nggih putraku sakarone kulub sliramu anggonmu jejodohan bisa tata tur becik uripmu bisa tentrem ayem ya nggih pitungkasing Rama siji wong tresna iku wis kepareng nomor loro kenceng nomor telu yaiku tentrem kepareng tegese wong tuwa sakarone wis padha satrujuk muga-muga sliramu uripa nganti tata tur becik anteng tegese sliramu anggonmu omah-omah bisa kacukupan kabeh ora ana kakurangane apa-apa Gusti Allah tansah mridhoi nang sira kabeh nggih wondene tentrem yaiku tentreming ati tentreming pikir bisa kok rasake besok lamun to sliramu wis bisa lir gumanti tur mapai wong tuwa nggih wis kono nggih lungguh kanthi prayoga
arum lumrang kang sekar gadung nyantri gading rinenggo taman sari kena roning sekaring brengeng pindha dayaning Brahmana karya tentrem ing bawana wis purna temanten sarimpit ngaras padha sumungkem